أي ذكرى بسناها رقص الأرض وتغنى في فخار. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahmatullahi ta'ala nafa'ana bi wa bulumihi wa bi asrarihi wa bi anwarihi fid dharain amin. Babun ru'yal lail, bab ngimpi indan waktu bengi. Bab ngimpi bengi karo awan padha apa ora? Apakah berbeda? Rawang riwayatake ing bab Samurah sapa Samurah. Wa bilai qala haddatsana nyritanina ing kita sapa Ahmad bin Mikdam Al-Ijli. Qala haddatsana nyritanina ing kita sapa Muhammad bin Abdurrahman At-Tufawi. Qala haddatsana nyritani ing kita sapa Ayub an Muhammad an Abi Hurairah saking Abi Hurairah. Qala ngucap sapa Abu Hurairah qala Nabi ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Utitu den paringi sapa ingsun mafatihal kalimi ing pira-pira kuncine kalimat. Jadi paringi kuncine kalimat atau pembuka pira-pira kalimat, omongan sidik tapi mempunyai makna yang banyak, omongan sedikit, lafadznya sedikit tapi mengandung arti yang besar, yang luas. Wa nusirtu lan ditulungi sapa ingsun birok bi kelawan gemeter takut. Jadi kemenangan Rasulullah, kemenangan umat Islam itu Allah berikan kepada hatinya orang-orang non-muslim dengan rasa takut kepada Muslim, kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dalam peperangan itu sering nggak sido perang. Karena apa? Mereka sudah takut ketika mendengar Rasulullah berangkat bersama pasukannya, mereka sudah takut. Wa bainama ana ing dalem waktu ini utai ingsun naimun niku kang turu al-barihata ing dalem mabengi. Id ataitu dumadaan uti itu ditekani sapa ingsun bima fatihi khazainil ardi kelawan pira-pira kuncine pira-pira gedunge bumi hatta wudiat sehingga den seleh apa mafatih khazainil ardi fiyadi ing dalam tangan ingsun. Ini kanjeng Nabi terus cerita kanjeng Nabi yang kapan tadi malam saya mimpi diberi pintu diberi kunci-kunci gedung bumi. Nah, jadi apa? Kesuksesan dalam dunia. Harta-harta yang ada di bumi terbuka semuanya. Urusan dunia terbuka semuanya.
Sehingga umat Kanjeng Nabi terbuka semuanya. Sehingga dalam hadis nanti ketika dibukanya diberikan kunci-kunci apa atau gedungi bumi dibuka kuwabe. Iki sih yang saya khawatirkan bukan masalah kesyirikan, tapi mengenai masalah ini mereka berebut beraneka macam dunia sehingga terjadi peperangan, terjadi pertikaian, pertumpahan darah karena berebut tentang dunia, karena dibuka semuanya. Qala Abu Hurairah, ngendika sapa Abu Hurairah, fadhaba mongko lunga sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa antum hali utai sira kabeh tangkilunaha iku padha ngusungi sapa sira kabeh ha ing khazainil ardh. Ketika Rasulullah sudah wafat, ini masih berlanjut terus sehingga umat ini rebutan untuk meraih yang sudah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala tentang masalah dunia, tentang harta-harta dunia, berebut. Kemudian dirasakan oleh umat ketika Rasulullah dirasakan, dinikmati. Jika nanti gak ada orang kelaparan dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gak ada kelaparan sampai meninggal itu orang ini. Dan itu terbukti sampai sekarang. Mesti enak. Yang didapat rezeki itu pasti ada. Yang mana itu harus dengan ikhtiar. Kemudian dikatakan tantakilunaha, yakni berikhtiar, minda dari seumpamanya ikhtiar dunia dengan bekerja. Wa bi'ilai qala haddatsana Abdullah bin Maslamah. Ditani sapa Abdullah an Malik saking Malik an Nafi saking Nafi an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah saat temen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngendika sapa Rasulullah, urani alaila indal Ka'bah, urani diweruhake ni ingsun alailata ing dalem bengi indal Ka'bati ing dalam sanding Ka'bah. Ini ngimpi ini dilihatkan oleh Allah dalam waktu malam. Sehingga kapan turu awan ngimpi itu jadi kembang itu turu. Siji karo ngimpi-ngimpi bengi. Para itu mongko ningali sapa ingsun rajulan wong lanang Adam ka ahsani ma anta kaya luwe bagus-baguse barang anta ya sira ra'in kang ningali min udmir rijali lahu limmatun ka ahsani ma anta, lahu limmatun ka ahsani ma anta ra'in minal limami. Admin itu admin apa? Qad rajalaha taqduru ma'an
muttaqian ala rajulaini au ala awatik rajulaini yatufu bil bait fa sa'altu man hadha faqila al masih ibnu maryam idza ana bi rajulin ja'diqah tatin awaril ain jumna ka'annaha inabatun tawfiyatun fa sa'altu man hadha faqila al masihud dajjal. Qala haddatsana nyeritani nak ing kita sapa Yahya. Qala haddatsana nyeritani ing kita sapa Laits an Yunus an Syihab an Ubaidillah ibni Abdillah an Ibn Abbas saden Ibn Abbas kana iku ana sapa Ibnu Abbas wa hadisu iku nyeritakake sapa Ibnu Abbas anna rajulan ing sak temene wong lanang ata iku teka sapa rajul Rasulullah ing Rasulullah. Faqala mongko ngucap sapa rajul inni sak temene ingsun uriku diwuruake sapa ingsun al-lailata ing dalem bengi fil manami ing dalem turu. Wasaqala nerus melaku nerusake utawa melaku giring sapa rajul al hadisa ing omongan. Wataba'ahu lan anuthu ing Ibnu Abbas Sulaiman Ibnu Katsir hu ing hadis sapa Sulaiman Ibnu Katsir wa Ibnu Akhi Az-Zuhri wa Sufyan lan Sufyan Ibnu Husain ani Zuhri an Ubaidillah saking Ubaidillah an Ibni Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala Zabidi Faqala lan ucap Az-Zubaidi ani Zuhri saking Zuhri an Ubaidillah an Ibnu Abbas au Aba Hurairah atau Abu Hurairah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam Faqala lan ucap sapa Su'aib wa Ishaq ibnu Yahya ani Zuhri kana ana sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu yuhaddisu nyeritakake sapa Abu Hurairah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ana Ma'mar sapa Ma'mar la yusnidu ora nyandarake sapa Ma'mar ing hadis hatta kana ba'du sehingga ana ba'du ing dalem sawise hadis. Bab ru'ya bin nahar bab ngimpi bin nahari ing dalem rina. Wa qala ngucap sapa Ibnu Aun Ibnu Sirin Ibnu Sirin ru'ya nahar ngimpi rina misru yang lail ngumpamane ngimpi bengi. Tapi Ibnu Aun menceritakan dari Ibnu Sirin terkenal wong sing ahli tukang apa imam, seorang imam ahli hadis juga ahli mentafsiri mimpi, takbir mimpi, mengatakan mimpi rina iku padha karo mimpi bengi. Haula hadasana nyeritani naik kita sapa Ubaid bin Yusuf. Qala akhbar ngabarake naik kita sapa Malik an Ishaq Sa'ihad bin Abdullah ibni Talha. Annahu sa'tamne Ishaq sami akrungu sapa Ishaq Anas bin Malik in Anas bin Malik yaqulu ngucap sapa Anas kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu melbu sapa Rasulullah ala Ummi Haramin ing atase Ummi Haram binti Milhan putrine Milhan wa kana lan ana sapa Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit garwane Ubadah bin Samit. Pada kala mongko mlebu sapa Rasulullah alaiha ing atase Ummi Haram yauma ing dalem siji dina. Fa'at amatu mongko paring mangan dahar sapa Ummu Haram hu ing Kanjeng Nabi wa ja'alat lan dadekake sapa Ummu Haram tafli
isi-isi sapa Ummu Haram ra'sahu ing sirahe Kanjeng Nabi. Karena mongko sare sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumastaiqadha nuli tangi sapa Kanjeng Nabi wa huwa hali utai Kanjeng Nabi yadhaku iku guyu sapa Kanjeng Nabi. Qalat ngucap sapa Ummu Haram fakultu mongko matur sapa ingsun ma utai apa yudhikuka iku nyebabake guyu apa maka ing sira ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi. Qala jawab sapa Rasulullah nasun menungso min ummati saking umat ingsun uridu disodorake sapa nasun alayya ing atasun guratan huzatan hale wong kang perang huzatan hale perang fisabilillah ing dalem dalane Allah yarkabuna numpak sapa nasun habajahatal bahri perahu ikilah laut mulukan ing koyok raja alal asirati ing atase pira-pira tawanan misla muluki utawa umpamane pira-pira raja alal asira ing atase pira-pira tawanan. Syaka mamang Ishakun sapa Ishak qalat ngucap sapa Ummu Haram fakultu moko matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi ndongaake panjenengan Allah ing Allah ayyaj'alani yen to ndadekake sapa Allah ni ingsun minhum sing saking huzatan fada'a mongko minhum saking nasun fada'a mongko ndongaake sapa Kanjeng Nabi laha maring Ummu Haram fada'a mongko ndongaake laha maring Ummu Haram sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tumawadoan nuli nyeleh sapa Kanjeng Nabi ra'sahu ing sirah Kanjeng Nabi tumastaiqadha nuli tangi sapa Kanjeng Nabi wa huwa utai Kanjeng Nabi yadhaku iku guyu sapa Kanjeng Nabi. Fakultu mongko matur sapa ingsun ma utai apa yadhikuka iku nyebabake guyu panjenengan ing sira ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi nasun menungso min umati saking umat ingsun uridu disodorake sapa nasun alaya ing atase ingsun guzatan perang fisabilillah kama barang kala kang ngendika sapa Kanjeng Nabi fil ula ing dalam kawitan qalat ngendika sapa Ummu Haram fakultu mengko matur sapa ingsun ya Rasulullah ndongake panjenengan Allah ing Allah ayat jalani yen dadekake sapa Allah ni ingsun minhum saking nasun. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi anti pak sira minal awwali sing saking pira-pira wong kang kawitan. Para kibat mongko numpak sapa Ummu Haram al bahra ing laut fi zamani Muawiyah ing dalam zaman Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan fasuriat anda batia mongko jeblok fasuriat mongko klenger semaput utawa jeblok anda batia saking kendaraane Ummu Haram hina kharajat ing dalem nalikane metu sapa Haram minal bahri saking laut fahalakat mongko wafat sapa Ummu Haram. Ada siji dina Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sambang nang daleme Ubadah bin Samit nang daleme Ummi Haram binti Milhan Ummi Haram garwane Ubadah sambang dari sambang otomatis disiapno karo sapa Ummu Haram daharan masakno untuk Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam habis dahar Kanjeng Nabi laya-laya
Terus sirai Kanjeng Nabi disik-sik karo sapa Ummu Haram. Sampai Kanjeng Nabi sare. Kanjeng Nabi sare terus nutangi Kanjeng Nabi. Tangi Kanjeng Nabi dalam keadaan tertawa, guyu. Kanjeng Nabi guyu, tak kok kaget Ummu Haram. Wonten apa Kanjeng Nabi kok jenengan apa? Tangi terus dalam keadaan panjenengan kok bujeng utawa tertawa atau guyu. Ya aku diketokno karo umatku mengko iku disodor nang aku, mereka ikut perang terus numpak laut kono mendapatkan kemenangan seperti raja, mendapatkan kemenangan seperti raja sing telik nang tawanan. Ketika tawanan itu didelok kan padha wedi kabeh, menjadi hibah. Ya kaya narikane apa tahanan terus ditekani jenderal, tekani presiden. Iki raja nekani tawanan sehingga kaya dijamu, kaya apa mulya. Nah, itu terjadi pada umat saya. Terus akhirnya Ummu Haram, kalau mengatakan Kanjeng Nabi, panjenengan ndongaaken datang kula nyuwun panjenengan ndongaaken kula termasuk bagian dari mereka. Iya, awakmu termasuk bagian dari mereka. Terus Kanjeng Nabi sare mana Kanjeng Nabi sare guyu mana Kanjeng Nabi tangi. Hari Kanjeng tangi takok mana? Padha karo sing ngarep. Panjenengan ndongaaken kula Kanjeng Nabi. Iya, termasuk awakmu sing pertama kali dari kelompok mereka. Dan terbukti ketika di zamannya Muawiyah, zamannya Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan, ketika menjadi khalifah, Ummu Haram bersama suaminya ini ikut perang. Naik laut, jadi kapal laut, perahu laut. Ketika perahu laut selesai, beliau turun dari perahu itu, naik kendaraan, naik unta atau naik kuda, ini jatuh dan akhirnya meninggal. Nah, Ummu Haram tadi minta itu karena kepingin mati syahid, karena itu mati syahid, itu masuk syahid karena dalam peperangan dalam sabilillah. Bab ru'yan nisa. Bab ngimpine wong wadon. Hadasan nyritani ing kita Sa'id bin Ufair sapa Sa'id. Hadasan nyritani ing kita sapa Les. Hadasan nyritani ing kita sapa Ukailun Ali bin Syihab. Akhbarane ngabari ing ingsun Kharijah ibnu Zaid sapa Kharijah bin Zaid bin Thabit. Ana Ummul Ala sak temene Ummu Ala imra'atun wong wadon minal Ansar saking kaum Ansar. Bayat kang bayat sapa Ummul Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhbaratu ngabari sapa Ummu Ala hu ing Kharijah annahum sak temene kaum Ansor, kaum para sahabat iktasamu membagi sapa kaum al muhajirina ing kaum muhajirin qur'atan ing lot qalat ngucap sapa Ummul Ala fatara
mongko Fatara mongko metu lana maring kita Utsman bin Mad'un, sapa Utsman bin Mad'un, wa anzalna lan sapa kita fi abyatina ing dalem, wa anzalna lan nglerenake sapa kita hu ing Utsman fi abyatina ing dalem pira-pira umat kita, bahwa jia mongko gerah sapa Utsman waj'ahu kang larane Utsman alladzi kang tufiya kapundhut fihi kapundhut sapa Utsman fihi ing dalem alladzi falamma tufiya mongko tatkala kapundhut sapa Utsman husila diadusi didusi disirami sapa Utsman bin Mad'un wa kufina lan dikafani sapa Utsman bin Mad'un fi aswabihi ing dalem pira-pira pakaiane Utsman. Dakhala melbu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalat ngucap sapa Ummul Ala. Fakultu mongko matur sapa ingsun. Mongko matur sapa ingsun rahimahullah. Rahmatullah. Muga-muga rahmati Allah alaika ing atas sira Aba Sa'ib Aba Sa'ib. Wa syahadati mongko nyekseni ingsun alaika ing atas sira laqad akramaka nyekti teman-teman mulyaake ka ing sira Allah sapa Allah. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yudrika wa ma utai apa yudrika iku meruhake ka ing sira anallah apa sak temene Allah akramahu iku mulyaake sapa Allah hu ing Utsman. Faqultu mongko matur sapa ingsun bi abi demi bapak ingsun anta panjenengan ya Rasulullah. Faman mongko famanna ya. Faman mongko wong yukrimuhu, faman mongko utahi sapa yukrimu iku mulyaake hu ing Utsman Allah sapa Allah. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama huwa anapun utahi Utsman wallahi mau demi Allah laqad ja'ahu yakti teman-teman tekahu ing Utsman al yaqinu apa yakin. Wallahu utai Allah ini wallahi demi Allah ini sak temene ingsun la arju iku nyekti arep-arep sapa ingsun lahu maring Utsman khaira ing api. Wa wallahu mongko utai wa wallahu utawi Allah ma adri ora weruh ingsun wa ana hale utai ingsun Rasulullah iku utusane Allah madha ing apa yuf'alu dilakukan apa bi kelawan ingsun. Faqalat mongko ngucap sapa Ummul Ala wallahi demi Allah la uzaki ora bersikake ingsun ba'dahu ing dalem sakwise Utsman ahadan ing suci abadan salawase. Iki ana sapa Ummul Ala. Ummul Ala iki salah satu sahabat yang ikut baiat Kanjeng Nabi yang mereka datang ke hadapan Rasulullah baiat kepada Rasulullah dari kaum Ansor. Yang baiatnya termasuk tidak berbuat, tidak mencuri, tidak berbuat zina, tidak ini, harus patuh pada Allah dan Rasulnya. Mengabarkan nyeritakno marang murite yang jenenge Kharijah. Ya kapan wong Ansor iku membagi bagian. Iki ketika pertama hijrah orang muhajirin ini kan nggak punya rumah toh di Medina. Nah ini dibagi oleh orang-orang Ansor. Dijadikan bagian lot di lot. Iki nok gene di lot.
ada sahabat jenenge Utsman bin Maz'un ini mendapat lot di rumahnya siapa? Ummul Ala, tempatkan di sana di rumah. Tempatkan rumah sana. Delalah ono Ummul Ala sapa? Utsman gerah. Gerah yang sangat sehingga menjadikan beliau wafat di rumah tersebut. Ketika wafat ya dimandikan, dikafani, selesai, kemudian disaksikan oleh Ummul Ala. Ummul Ala mengatakan, demi Allah, Allah telah memuliakan panjenengan ya Utsman. Saya bersaksi bahwa saya panjenengan adalah orang yang bagus, orang yang ini, orang yang ini. Terus gak suwe Kanjeng Nabi masuk ke dalam rumah. Rumahnya siapa? Ummul Ala. Delok bisa takziah ala Utsman bin Maz'un. Ummul Ala mengatakan pada Rasulullah, Utsman itu wonge apik, wonge bagus, orangnya dimuliakan oleh Allah dia. Terus dijawab oleh Rasul, dari mana kamu tahu kalau Utsman itu dimuliakan oleh Allah? Terus dijawab karo Ummul Ala, siapa kalau tidak dimuliakan oleh Allah? Siapa lagi yang memuliakan kalau bukan Allah? Terus dijawab oleh Rasulullah, ya Ummul Ala, Utsman bin Maz'un iki menjawab keyakinan, membawa iman. Ja'ahu al-yakin, ya, membawa iman. Sehingga bisa mulia itu karena iman. Dan saya mengharap Utsman ini orang-orang yang baik. Sehingga ketika disarekan Rasulullah ikut sendiri dalam memakamkan. Nah, ini seorang wanita namanya Ummul Ala ini ikut berkecimpung untuk dalam urusan tadi, karena termasuk salah siji wong Ansor sing ikut baiat sumpah membantu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berjuang membantu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadasa nyeritani ing kita sapa Abu Yaman, akhbara nyeritani ing kita sapa Suaibun, ani Zuri sang Zuri bihadza kelawan iki, waqala lan ngucap sapa Zuri, ma adri ora weruh ingsun, ma yuf'alu bi, ma yuf'alu ma apa yuf'alu diperbuat apa bihi kelawan Utsman. Qalat ngucap sapa Ummul Ala, wa akhbaratni lan ngabari wa ahzanani lan dadekake apa susah ning ingsun. Panim tu mongko turu sapa ingsun, para itu mongko ningali sapa ingsun li Utsman maring Utsman ainan tajri, ainan yakni mata air tajri kang mili apa ain. Wa akhbar tu lan ngabari sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi, zalika uta mengkono amaluwi iku ngamali Utsman. Nah, ketika dibilang Rasulullah seperti itu, Ummul Ala itu rada susah. Dari mana? Akhirnya dheweke susah-susah tertidur siang. Ketika tidur siang, ndelala pas sare Ummul Ala iman sare ketok Utsman mimpi sama Utsman. Ternyata beliau mendapatkan sumur yang airnya mengalir bagus, airnya mengalir. Terus tangi diceritakan marang Kanjeng Nabi, dijawab karo Kanjeng Nabi, yen kapan ngono ku mau ngamali dheweke, ngamali Utsman bin Maz'un. Nah, ngimpine sapa? Ummul Ala Pasrino. Judulnya hadis kan Ru'yal Nisa. Pasrino. Nah, judulnya hadis ngimpine wong wadok. Ummul Ala sing ngimpi tentang Utsman bin Maz'un. Yen kapan ngamali ku apik, ngamali keyakinane luar biasa. Sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babul hulmu minasyaiton. Wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
kasih, baru saja kita ikuti kajian Ba'da Subuh bersama Kiai Haji Syadli Imron dengan kitab Sahih Bukhari, Sekolah Tinggi Agama Islam At-Tanwir, Alim, Amanah, Dakwah. Jangan lupa subscribe dan share, semoga menambah amal kebaikan kita. Amin.